guys, jregane ya, dijatah 20.000 nggo anak telu nggih. Nggih. Nang bapake jare dijatah 20.000. Wis pira Kak? Siji ya wis cukup. 2.000. Anak-anak nggih, ora kalah nggih medhok sing tuwa nggih. 6.000. Jatah 20.000. Ora usah sing larang-larang. Sing nom ayo kuwi. Ya. Jatah 20.000 nggo wong papat, berarti 2.500 tan. Ora usah nyang-nyang, ora usah, luwih. Jatah semeno ya semeno. 2.000. 200. Ya, Pak. Gue nanas, jatah 20.000. 2.000 bae. Tempe. Jajan tempe. Senenge tempe. Tahu. Jajan ora usah rubas. Tahu. Dong tuku tempe ora ono. Mubah wong garet ya wong kon tuku jajan kok takone iki ora tempe ora. Tetere, Cuk. Oke. Bakule judes. Judosane diwae gelem. Yakin? Yakin? Jot 5 ge. Oke guys, Kabeh. kabeh perek. Ya ngger kabeh karo bakule. Ya, Jak. Judule Apa sih?